ya iki pancen sing tak goleki. Ya iki pancen sing tak goleki. Oh, Mremban daturi paring dawana ngendi dunging kasuwarganku. Wela dalah Raden Kumbakarna. Iya. Nek kowe ngopadi kasuwarganmu, kowe kudu goleki dununge Panenggak Pandhawa kasih Raden Werkudara. Raden Werkudara ya dasar para nyata. Kowe suwita marang saning Raden Werkudara. Ah, njaluk pameh aku pati saiki. Ngegungke parang kabisanmu. Wigatine apa kowe merpeki kelawan aku? Ora dalah aku mung kepengin golek kasuwargan jati. Aku mung kepengin golek kasuwargan jati. Werkudara, ayo aku arep suwita kelawan kowe, aku arep manjing ning ragamu. Ayo gelem apa ora? Ayo gelem ben aku ora mider ngubengi jagat. Wah, aku jeleh nyawang kananing jagat, gempalaning jagat legi asining kahanan. Ayo Raden Werkudara, daturi kersa tak suwitani. Wah, kowe kelakon suwita kelawan Werkudara waton wis gemblundung. Gulune Werkudara wis gemblundung. Sira Werkudara, siajal mangsa bareng. Kula nuwun sewu Raden Anoman. Sak sampunipun kula menika ngawontenaken pawiyatan agung madaning pertapan Arga Kutha Runggu menika. Kula nuwun sewu kathah sangya para cantrik, para siswa, sangya para satra ingkang sami seba sartanipun suwita marang resanipun Begawan Kesawa Sidi. Nanging kula nuwun sewu Raden, kula nuwun sewu Raden Anoman menika menawi kula amestani panjenengan menika ugi sampun derajatipun Brahmana. Panjenengan menika pandhita ing Kendali Sada, Resi Mayangkara ya Begawan Anoman. Kula nuwun sewu kenging menapa paduka suwita marang ngersaning Sang Begawan Kesawa Sidi. Kamangka ngilmu kula menika menawi dipun tanding, dipun taker kelawan Raden Anoman, kelawan jengandika mboten wonten sak kuku irengipun Raden Anoman. Nanging kenging menapa paduka suwita kelawan kula, sebab ngilmu kaweruh kula, kasantosan kula, guna kasantikan kula ugi mboten nggadahi Raden. Kula mboten nggadahi sartanipun ngilmu menapa ingkang kedah kula wejangaken kelawan jengandika inggih namung sak saged kula, sartanipun namung ingkang kula mangertosi. Mila nuwun sewu kula nedya nyuwun pirsa, sartanipun kula nedya paring pitakon kelawan jengandika Raden Senggana. Milanana sukulan penggalih jengandika Raden, kula aturi matur pangandikan marang ngersaning Sang Begawan Kesawa Sidi. Alasan lan sababipun menapa dene paduka suwita marang ngersanipun Sang Begawan Kesawa Sidi Raden Anoman. Estunipun adyanto kula menika sampun mapan ing pertapan Kendali Sada. Nanging kula nuwun sewu kaweruh kula, kasantikan kula, guna kanuragan kula menika ngibaratipun mboten kok nami ngegungaken dumateng awak kula piyambak. Nanging kula nuwun sewu kathah ingkang ngamestani kula menika sampun buntas. Nanging kula nuwun sewu kula kinten sareng kula mestani, sartanipun kula nindringi jiwa kula, raga kula ingkang sarwa sarwi kekirangan, jebul tinemunipun taksih kathah ingkang kedah kula upadi, sartanipun taksih kathah ingkang kedah kula padosi, sartanipun tasih kathah ngilmu ingkang kula betahaken. Penemban mila sewu-sewu kaluputan kula diagung pangaksami dene paduka Penemban Kesawa Sidi menika kula suwitani lilanana sukelan penggalih paduka. Kula nedya suwita kelawan jengandika ngangsu kaweruh babakan ngilmu pangertosan sartanipun ngilmu kawruh dumateng ngabdipun Senggana. Inggih nanging sababipun menapa dene jengandika suwita marang ngersanipun ingkang ngabdipun Kesawa Sidi, sebab ngilmu kula menika namung sekedhik, sartanipun kula mboten nggadahi wejangan menapa-menapa.
kepareng kula badhe matur menemban sowan kula menika estu kula menika mboten badhe nyuwun ngilmu kanuragan olah kanuragan guna kasantikan guna kaprawiran nanging menapa paduka kepingin olah prihatos babakan olah batin lan sak piturutipun babar pisan mboten nanging kula menika suwita marang ngersanipun Begawan Kesawa Sidi saestu kula menika namung badhe mangertosi sartanipun kula menika kepingin mangertosi setunggal kemawon babakan ingkang kula sampun mboten kepingin ngraosaken jalaran kula menika sampun dangu gesang wonten ing Madyapada menika paribasanipun sampun mangabat-abat duk nalika semanten jumenengipun Nalendring Pancawati Sinuwun Prabu Rama Wijaya dumugi Trah Barata kenging menapa kula tasih gesang wonten ing alam Madyapada nemban saestu kula menika namung nedya nanjaken kelawan jengandika benjang menapa kula nedya kapundhut benjang menapa kula badhe antuk kasuwargan jati sowan marang ngersaning Sang Begawan Yamadipati benjang menapa kula puput anggen kula gesang wonten ing Madyapada menika menemban estunipun namung menika ingkang nedya kula mangertosi sartanipun menika ingkang kula kepengin mangertosi menemban wela dalah Mas Trama Sidam sekaring bawana Raden Anoman wonten timbalan kula nuwun sewu panjenengan matur bilih panjenengan sowan utawi suwita marang ngersaning Sang Begawan Kesawa Sidi menika namung badhe kepingin mangertosi benjang menapa anggen paduka puput yuswanipun sartanipun benjang menapa anggen paduka badhe antuk kasuwargan kula nuwun sewu Raden wonten ing Madyapada menika kathah sangganing para titah ingkang kepingin kedunungan yuswa panjang parandening mangke kathah ingkang boten kedunungan sartanipun malah kathah ingkang sami pejah utawi sampun seda sampun sowan marang ngersaning Dat Kamurweng Dat sangganing para titah wonten ing Madyapada menika kepengin kedunungan yuswa panjang kepengin momong anak wayah putra wayahipun ngantos buyutipun benjang ngantos sak puputing jaman nanging kenging menapa kula nuwun sewu Raden Anoman menika kok malah suwita marang ngersaning Sang Begawan Kesawa Sidi kamangka kula nuwun sewu paduka nyuwun pirsa sartanipun nanjaken babakan benjang menapa anggen paduka badhe kapundhut tuwin pikantuk kasuwargan jati aduh Raden kula nyuwun sewu Begawan Kesawa Sidi menika sanes papanipun tukang ramal sanes panggonanipun tukang ingkang mangertos saderengipun winarah kula nuwun sewu kedahipun panjenengan menika pinaringan yuswa panjang saking ngersaning Gusti kedahipun panjenengan ngucap syukur marang ngersaning Gusti awit panjenengan saged mangertosi kaeloaning jagat gembalaning jagat legiasining kawontenan nanging kenging menapa padu malah ngarep-arep ngame-ame kepengin sirna margalayu kepengin seda Raden Anoman aduh menemban kula nuwun sewu kula menika sampun jeleh nyawang kawontenan jagat menika kula sampun mboten srek awit wonten ing jagat menika wontenipun namung hawa nepsu wontenipun namung mobal babaling kanepsun ingkang kula gayuh sartanipun ingkang kula jangka menika enggala kula menika pikantuk kasuwargan sowan marsaning Dat Kamurweng Dat mula saking menika nemban menawi jengandika kersa paring dawuh benjang menapa dintenipun menapa anggen kula badhe pikantuk kasuwargan ilana sukulan penggalih paduka ampun wigih ringa-ringa Raden Anoman wonten timbalan kula nuwun sewu babakan rejeki jodho pati urip
menika sedaya sampun dipun garis dening marang ngersaning Gusti. Sedaya menika sampun ginaris dening ngersaning Gusti kang ngakarya jagat. Kula nuwun sewu. Duk nalika jengandika Raden Anoman tasih wonten guwa garbanipun kang ibu nalikanipun nedya lair jengandika menika sampun diparingi priksa benjang menapa paduka badhe sirna benjang menapa paduka badhe seda lan kados pundi rejeki paduka kados pundi sartanipun sinten garwa paduka sedaya menika sampun dipun garis sedaya menika namung Gusti ingkang mangerteni mila menawi jengandika sowan marang ngersaning Begawan Kesawa Sidi mboten trep menawi jengandika nanjaken babakan benjang menapa anggen paduka badhe antuk kasuwargan sebab rejeki jodho lan pati menika sampun Gusti kang ngakarya jagat kenggarisaken sartanipun sedaya menika kula wau wadi tumraping para titah Raden Senggana. Kula nuwun sewu dereng ngantos kula purna anggen kula amejang dumateng mun Raden Anoman inggih Raden Senggana. Kula nuwun sewu kula kinten bilih wonten siswa sanes utawi cantrik sanesipun ingkang abiyantara marang ngersanipun Sang Begawan Kesawa Sidi nanging kula nuwun sewu sareng kula tingali sartanipun kula titik menika mboten pangling kadidene rawuhipun Nalendra Ngawangga Sang Narpati Karna Basusena sinuwun sak rawuh jengandika ingkang abdi pun Kesawa Sidi ngaturaken pambagya raharja tuwinasung pasegan Wanakrambi sinuwun Karna jagat pangestu karo wayah pura jagat wela dalah lah kok ora ngira yen to kowe wis tepung karo aku Kesawa Sidi. Inggih pangestunipun kula sampun tepang kelawan jengandika. Awit jengandika menika kula nuwun sewu pancen Nalendra ingkang kondhang. Mukti ngawibawa Nyukrawati mbau dendra duk-deng samalading. Sartanipun gadhahi kasekten linuwih. Sinuwun mila sak rawuh jengandika mugi manggih karaharjan. Ya. Slamet praptaku ana ing Pertapan Arga Kutha Runggu kene Begawan Kesawa Sidi. Inggih. Menika mboten mangling ugi ingkang rawuh wonten ing mriki ingkang nderekaken sinuwun Prabu Karna. Mboten mangling menika pandhita ing Sukalima Sang Tapa Begawan Durna. Kaya Wasidi. Aku sing abiyantara marang ngersamu. Inggih, menemban wilujeng rawuhipun. Ya. Slamet tekaku ana Pertapan Arga Kutha Runggu. Wah. Edan ana pertapan kok gedene kaya ngene. Inggih, ora ana kayune siji wae sing maoni ora ana. Oh, ning atase kowe kemeng pendhita gunung. Ngibarate kowe iki ora buntas kawruhmu. Ngilmumu ki mung sithik. Nek to dikar Begawan Durna apa mesti isih dhuwur Begawan Durna. Ning kok malah biya-biya pertapanmu gedene kaya ngene. Brawira kaya ngene. Mongko siswamu ki ya akeh. Nganti ngalahke siswane Sukalima. Sing maune padha arep suwita markesaning Begawan Durna dadi pindah suwita kabeh ning sekolahanmu iki. Inggih penemban kula nuwun sewu. Oh pancen edan kok. Pendhita kok iso limpat kaya ngene, murid akeh. Mongko sandangane wae kalah karo Begawan Durna. Karang pendhita mung pendhita desa. Bapak Durna kula aturi kendel rumiyin. Iki mlebu pertapan kok kaya mlebu kebun binatang. Eneng munyuk barang, eneng gajah, eneng manuk burung, eneng ula barang. Ula ya ana nang kene. Maneka werna. Apa? Pertapan kok kaya kebun binatang. Gembira loka. Inggih. Awit sedaya menika kula mau kula lampahi kanthi kelasing penggalih tulusing manah kula. Dados sinten to ingkang badhe suwita marang ngersaning ingkang abdipun Kesawa Sidi. Kula sumanggaken sartanipun anyecep ngilmu kula sak wontenipun lan sak mangertos kula. Ah ya, Pol wis Pol. Wis Pol. Klasamu piye nganggo klasa mendhong. Sukalima we kalah.
Mendong ki larang resebene kok iki meneng kene barang. Wah, aja kekek. Kowe engko nyolong saka negara Ngastina. Sampun mestani ingkang mboten-mboten mrembahan. Bapak Durna kula aturi kendel. Nggih. Pun kek napa perlune? Kek matur. Nggih. Kek ngendika. Selak bintang tamu ngenteni suwe. Selak kula kepengin ngonengke lagu Edaya teka. Edaya teka, Pak Nasu. Panjenengan kok senengane kok ampun ngoten niku to. Sinuwun Prabu Karna, kepiye Begawan Kiswa Sidi? Kula nuwun sewu. Ndamel kejut penggalipun ingkang abdipun Kiswa Sidi dinten sakmenika krana paduka rawuh. Ngabiyantur mangreksani ingkang abdipun Kiswa Sidi. Ndamel kaget rawuh paduka sengkan-sengkan datan pepoyan. Kula nuwun sewu sinuwun. Wigatosipun menapa dene paduka rawuh wonten ing mriki? Menapa wonten lepatipun ingkang abdipun Kiswa Sidi, monggo kula aturi anyendu tuwin andukani sartanipun menawi badhe paring pidana kasumanggaken sinuwun Begawan Kiswa Sidi. Ih, wonten timbalan. Sepisan sowanku kelawan Bapak Durna iki nganthi kelawan Bapak Durna iki tilik marang karaharjanmu. Inggih, matur sembah nuwun sinuwun ya. Angka loro. Sowanku iki ora saka karepanku dhewe, nanging sowanku iki dinuta dening Yayi Prabu Duryudana Nalendra Ngastina. Oh. Sinuwun Prabu Duryudana utusan sartanipun dawuh kelawan jengandika supados rawuh wonten ing mertapan Arga Kutha Runggu mriki. Ya dasar para nyata. Sinuwun ngaturaken panuwun dening atasipun kula menika namung pandhita gunung. Ngilmu kula menika mboten buntas, kula menika namung sekedhik ingkang kula mangertosi dene kerawan priyayi agung. Duh, prasasat kadedene kejugrukan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu penggalih kula sinuwun. Ya. Sowanku iki diutus ning Yayi Prabu Duryudana supaya nanjihake ana ing sak wewengkoning negara Ngastina kebawat keprentah negara Ngastina. Kengaran pertapan Kutha Runggu. Weh lah dalam bareng ndak teliti ndak luruk ana ing kene kok pancen bener ana pertapan ya kuwi sing jeneng Arga Kutha Runggu. Kamangka pandhitane ya kuwi Begawan Kiswa Sidi wis pirsa sartane wis tepung kelawan Nalendra Ngawangga. Weh lah dalah. Inggih. Awit sampun kula matur panjenengan Nalendra ingkang sampun kondhang. Ya. Lajeng wigatosipun menapa sinuwun? Mengko dhisik. Yayi Prabu Duryudana dawuh kelawan aku yen to panjenengane oleh wangsit sartane pikantuk wisik saka para Jawata yen to anggone jumeneng ratu madeg Nalendra ning negara Ngastina lenggah dampar keprabon negara Ngastina bisa ayem bisa jenjem sartane bisa ayem yen to nggayuh wujuding kanugrahan kengaran Wahyu Makutha Rama. Mongko bareng Yayi Prabu ngendika kelawan aku panjenengane ngendikake yen to entuk sasmita sing dadi lantaran tumedhak ing Wahyu Makutha Rama utawa Wahyu Kanalendra niki mau ya mung awakmu ya kuwi pandhita ing Arga Kutha Runggu Begawan Kiswa Sidi. Apa pancen kuwi nyata? Bela dalah sinuwun kula nuwun sewu. Malah babakan menika kula piyambak dereng mangertosi menapa kula ingkang badhe dados lantaran tumedhahipun kanugrahan ingkang winastan Wahyu Makutha Rama sinuwun. Bela dalah. Mula kang saka kuwi Begawan Kiswa Sidi gandeng Wahyu Makutha Rama kuwi ngendikane Yayi Prabu Duryudana ding sing dadi lantaran tumedhake ya kuwi mung sira pribadi. Mula Wahyu Makutha Rama ndak jaluk kanugrahan iki mau ndak jaluk. Kirana sukulan penggalihmu Wahyu Makutha Rama iki ndak jaluk supaya Yayi Prabu Duryudana nggayuh sartane kedurungan kanugrahan iki mau Begawan Kiswa Sidi. Bung Mas Rama sidam sekaring bawana kula nuwun sewu. Sinuwun kula nuwun sewu. Tiyang ingkang badhe nggayuh kanugrahan ingkang nedya nggayuh wahyu menika mboten kok sarana nyuwun.
sartanipun boten kok sarana peksa jalaran kedunung tiyang ingkang kedunungan wahyu menika dipun sababaken saking piyambakipun piyambak ingkang ngupadi kersa laku priatos tapa brata nggayuh kanugrahan teteki semedi sartanipun laku prihatos nanging kenging menapa paduka menika kula nuwun sewu ing atasipun derajatipun Nalendra teka paduka nyuwun kanugrahan kanthi sarana peksa kula nuwun sewu sinuwun lepatipun ingkang abdipun Kesawa Sidi menika menapa Begawan Kesawa Sidi inggih wonten timbalan kabeh iki disababake merga saka pertapanmu ya kuwi arga kutha Runggu iki kebawat keprintah ana ing negara Ngastina arga kutha Runggu iki wewengkone Yayi Prabu Duryudana wewengkon negara Ngastina mula gandeng kowe wis gelem sartane kowe wis mapan kowe ngedeke pertapan ana ing arga kutha Runggu mongko kebawat keprintah negara Ngastina gandeng kowe bakal matedhake wujuding Wahyu Makutha Rama kowe kudu gelem menehake kowe gelem ora gelem kudu suwita marang Yayi Prabu Duryudana merga kowe wis nunut ngeyup kamukten kowe wis ngeyup kamukten ngeyup mukti kowe uga mangan wulu wektu negara Ngastina nek ngasih kowe ora gelem menehake kanugrahan Wahyu Makutha Rama mendah dosa apa sing bakal ndok sandang Begawan Kesawa Sidi Wela dalah kula nuwun sewu sinuwun sareng kula mirengaken sareng kula midhanget pangandika paduka kok sajak mrekitik penggalih kula lho iki Anoman sowan ning kene ih kula suwita mangersaning Sang Begawan Kesawa Sidi wala dalah kowe suwita marang Begawan Kesawa Sidi ki sing kok oleh ya apa kowe arep nggayuh Wahyu Makutha Rama kowe ora bakal entuk kula nuwun sewu ingkang kula gayuh menika mboten kok kanugrahan nanging kula namung kepengin mangertosi benjang menapa puputing yuswa kula nanging kula nuwun sewu kula midhanget pangandika paduka ingkang pungkasan menika damel panas damel kejut penggalih kula ning atasipun Sang Begawan Kesawa Sidi menika ingkang kula suwitani ingkang kula ngabekteni teka paduka wantun ngancam marang saripun Sang Begawan Kesawa Sidi merga pancen Begawan Kesawa Sidi luputipun wonten ing pundi siji Begawan Kesawa Sidi kuwi ngedeke pertapan ya kuwi arga kutha Runggu iki kebawat keprintah negara Ngastina angka 2 Begawan Kesawa Sidi ora gelem menehake sartane ora gelem maringake kanugrahan kang winastan wahyu kamulyan tiyang kang badhe nggayuh kanugrahan menika mboten kok sarana nyuwun mboten kok merga dumeh pertapane Begawan Kesawa Sidi mapan kebawat keprintah pemengkon negara Ngastina banjur menapa ingkang dipun gadahi dening Sang Begawan Kesawa Sidi lajeng paduka suwun menika mboten satrepipun jengandika menika Nalendra mboten limrahipun Nalendra menawi ngendika kados ngaten wela dalah senggana ya cetha kowe sing dadi pepalanging Prabu Karna kowe cetha sing dadi pepalanging Prabu Karna nggone bakal nggayuh kanugrahan ya kuwi Wahyu Makutha Rama ya aja takon dosa tak enteni tulung kedheping meninggal tak enteni sak njabaning pertapan Begawan Kesawa Sidi ora minggat saka pertapan arga kutha Runggu aja takon dosa keparat oh la dalah kula nuwun sewu sak pengkeripun Sang nata ing ngawangga Prabu Karna Basusena sareng kula wis padhaken kok wonten wujudipun sukma yaksa mongko menawi kula sawang cat katon cat mboten lajeng kula mboten mangling menika kadedene sukmanipun risang Raden Kumbakarna oh la dalah bujleng-bujleng iblis lanat padha jek-jekan penemban
kula sowan ngabiyantara marang ngersa jeng andika penemban Kesawa Siti kula kekalangan Malaya kula menika ngupati pandhita ingkang saged mangertosi babagan lelampahan kula ora dalah nyatanipun menika kula sampun sowan wonten ing pertapan Arga Kutha Runggu tetela lamun paduka ingkang mangertosi kelawan lelampahan kula inggih Raden Kumbakarna kula nuwun sewu wigatosipun menapa dene paduka rawuh wonten ing mriki sepisan kula menika nedya nanjihaken babagan kasuwargan kula menika namung nyuwun supados dipun tedahaken wonten pundi kasuwargan sejati kula sartanipun wonten pundi sinten to ingkang dados lantaran anggen kula badhe pikantuk kasuwargan sinten to ingkang badhe mangertosi kasuwargan kula lan sinten ingkang dados dalan pati kula Begawan Kesawa Siti kaget sotaning menggalih kula dene paduka menika ngupadi kasuwargan nganglang jagat ngupadi sartanipun budidaya kasuwargan paduka menawi tetela mekaten kula namung saged mangertosi kasuwargan paduka menika namung saking lantaran Sang Begawan Kunto Wibisana wonten ing pertapan Candramanik mila saking menika menawi jengandika Raden Kumbakarna nedya nanjaken sartanipun kepingin antuk kasuwargan kula aturi sowan ngabiyantara marsing Sang Begawan Kunto Wibisana Raden nuwun pamit peneban abad pada jadi kucing putra pun selo blekiti siwadung dawuh babat paman kula jumadung dawuh paman kula jumadung dawuh ora dalah paduka ngawe sangganing para putra Sata Kurawa wonten ing mriki wonten sak njawining pertapan Arga Kutha Perunggu paman ingkang putra pun Sata Jumadung dawuh paman ingkang putra pun Citraksa Jumadung dawuh bela ta dhewe cit pangestunipun dhewe wani oh kula niku dhewe wani nyanti-nyanti dhewe waton ngesadit wani oh ngono nggih Citraksi nanti mumet ndase oh sebabe wingi entek tengkleng 3 kursi oh ngono salah ajak-ajak ya ngono kuwi cumleng ndase ya karep iki arep enggak gawakne Mas Endringa bareng tekan kono arep disuguh mie ayam oh malah wis wareg aku oh ya ora apa-apa syukur batine waduh lah sirku ki arep tak suguh mie ayam walah wis wareg ya Mas ning batine liyane meneri ditku awet ora metu ha yo iki seneng ora aja kaget kowe kabeh tak awe mergo pancen aku didhawuhi dening anak Prabu Karna Basusyana ing Ngawangga wigatosipun supaya murungake anggone Begawan sapa kae mau Begawan Wasidi Kesawa Siti kok Wasidi nana Begawan Kesawa Siti pandhita Arga Kutha Runggu supaya minggat saka negara Ngastina sebabipun kados pundi mergo Begawan Kesawa Siti ora gelem menehake ora gelem numedhake ya kuwi wujuding wahyu Makutara marang ngersane anak Prabu Duryudana mula sing tata-tata samapta ing gati sawega ing diri anak-anakku para Sata Kurawa kabeh budal kinen ngusir kelawan Begawan Kesawa Siti kae mau nggih caket dawuh ning menapa boten ngrekoso ngrekoso sebabe piye nika niku najan tumpuk pendhita gunung ning nika niku duweni kasekten luwih kula nuwun sewu mboten kok kula kebecoco kula wae lho Man kula niku mung coba kawan berkala napa melihat sing mungsuh pendhita sekti karitak jajane berak nek kula niku pun iso ngerti nek nika niku janjane pendhita sing pancen apuh tenan njur karepmu kuwi kowe arep wegah ngono kuwi nek kowe pancen arep wegah ya wis kowe bali ora usah melu temandang
melu trok ngebak-baki bis. Temandang gawe ora merantasi, minggat kono nek pancen ora gelem. Ah wis nampa nare padake ora. Wah hehe. Durma gati iki. Wis aku apa aku ya mangkel jajane. Wah jan wis kono nek kowe ora gelem nglakoni gawean bali yo. Bali ora apa-apa. Bubar limbuhan ming micek. Waduh. Nggih kabucen paman nggih karang niku ora. Wis anggere kowe karo Kartomarma kuwi wis. Kuwi paling ngosok Kartomarma kuwi. Cakepan ora sak penere malah dienggo. Orambangan Durma malah orambangane pocong. Durma Gati gundulmu atos. Wis tata-tata samapting gati sawe going diri satama wonten timbalan. Budal tengaraning para wadyabala nun ngestaken dawuh nyun pamit badal pasilan paman padari sembudi. Edan Kartomarma lan Kurawa 100 dampyak arep tumuju yang endi? Oh alah dalah Anoman ngaglah bergagah kaya ondo mentang kaya gandewa. Menungso ora tatanan kowe. Ayo. Begawan Kesawa Sidi kon mundur kon wurung anggone dadi pendhita. Ning mertapan Arga Kudha Runggu. Apa apamu aku ora nrimake yen to ngasih sinuwun Prabu Karna gawe cintrakaning sesembanku ya kuwi sang penemban Kesawa Sidi. Apa apamu? Aku ora nrimake. Ayo Kurawa 100 bali bakal tak gulung genderamu. Tak rungkat kabeh gamanmu. Oh, babu. Ora menake Begawan Kesawa Sidi sartane Wahyu Mekutra Maja takon dosa. Mung suwe Kartomarma. Ayo. Ndak ulungke Begawan Kesawa Sidi waton wis kemlundung sirahe Anoman. Wala taala. Leno pangindamon tebak dadamu lakon randha bojomu ing kene marganing patimu Kartomarma. Oi, oi, jadamu oi antem baca sirat candak siramu yo oh iya antem sisan Sambato Kartomarma. Hos. Edo yo. Candak siramu yo. Oi. Oh ya. Ayo. Acak. Aduh. Oh. Ayo. Oi. Ayo jar ujar ayo jar
aduh mati aku. Ayo, aduh yo, mati. Ayo, sak, oi. Ayo, duh pajak sambato as sikap ayo oi ayo Dai ayo hai tan ulus mati aku. Iya. Munyuk Anoman jaran Sotama hus. Edan menungso ora tataran. Ayo di Begawan Kesawa siji. Bakal tak bonto tangan tak krincung sikile. Lebokke pakun jaran wis wani. Ngowahi pernatan Ngastina. Ayo. Langkah ana batang Anoman modjar aku tibana jar iya oi padaku aduh sambato ora bakal iso regalangi kerjane Anoman kowe ayo sambato iyalah siap meluncur Edan Mahman kula kawon kowe iki mungsuh Begawan Kesawa siji kalah ih kawon senes kok Begawan Kesawa siji ingkang kula ingkang kepanggih kula wonten ing pabaratan njur sapa mboten nginten menawi Anoman wonten mriku ya ana kethek putih kok ora modar-modar kowe kalah mungsuh Anoman ih kawon nadyan to sampun sepuh nyatanipun digdaya mboten wah mboten kanten-kantenan pun man kula sumanggaken welah dalah wis kana mundur kula ora enek sing kenek dindelke siji-siji iki ya ngono Satama anak jaran hus toko-toko wis diece asem tenan menang apa kalah ha kuwi kalah nek menang teneh ora babak bundas sirahe mungsuhmu iya Anoman Mang mungsuh Anoman wah edan kula aturi sumanggaken elah dalah sapa iki sing urung maju kula dereng maju kula pun suwe boten maju biasane ping mundur terus ngono nggih pun bakti gatriku kula cengkake Mas Woi nyemplot banyu cak gelem lulus iki kene balang to iki gajah ki
berita kehilangan mbok bilang gembira lu kok kehilangan gajah. Aja ngawur hayo. Tandingmu Gajah Setu Bondo. Wah iki. Ini riyane mungcuh telbulat ini. Akhirnya pancen ku arep tanding musuh aku ya. Sutuk mongso ya. Mati aku gage jare mati. Malah nyemplot balang ulung wayahe yane nyemplot ku ulung wayahe. Ulung wayahe nyemplot. Nyambut gawe jike. Cak geleme dhewe wae kaya. Nek pancen kowe iso nrenggalangi kridane Gajah Setu Bondo mul kae ketampar kok ijak mudar. Wah lho ya wayah. Njelepeti balapan sikul. Kok guru krungu suarane teng gedebuk. Ora ana peperangan apa-apa iki jane ning endi? Lho. Dur. Kok wis mundur. Pun mboten maju. Oh. Ane jeneng nek mundur ki ya ora maju kok senenganmu kaya. Nggih, Pak. Mundur teratur bare kelaran. Oh. Kowe nek rak wong apa story wae mboten. Iki ki berlaku nggih perang. Oh. Mundur mbangane kelaran ngono ki lho. Apa ngono? Mula prinsipe bocah-bocah saniki kok ngoten niku. Apa ngono? Wis diblokir nomor ganti nomor WA meneh. Ha. Nek wis kaya ngoten niku lampun ora dialgahi to, Man. Ha iya. Wong mundur mbangane kelaran. Ha iya. Pun kula semanggake. Dur, arep maju Wala taala. Mungsuhe sinten, Man? Mungsuhe Anoman. Sinten? Mungsuhe Anoman. Sik nak lingguh ora krungu kula. Mungsuhe sinten? Mungsuhe Anoman. Wah, la taala. Mungsuh Anoman. Kepiye kowe apa wedi mboten? Apa kowe jirih karo kethek? Mboten babar sari babar pisan mboten. Babar sari senengane ora. Kowe rono arep golek mie gacoan seneng jaman ki senengane ora. Wah, ora cetha wae ora harak tenan to bis digalunga. Ngene kok ora. Mungsuhe Anoman. Wala taala. Liyane Gajah Setu Bondo. Karo Garuda Mahambira karo Naga Kuwera. Naga Kuweraken mboten anu ora. Sampeyan kalau kula basa. Wah, Man bengi iki rada nyantai sebabe rada lomba tempone. Kowe njaluk banter yo men kok dibanterke. Nggih. Ning kowe arep maju apa ora? Mengerian. Anoman iku kelebet kadang tunggal bayu. Ya. Ten iku isine enten Naga Kuwera, enten Gajah Setu Bondo dan ada sapiturute. Teng mriku enten Werkudara. Liyane kadang tunggal bayu liyane Werkudara niku mboten enten sing sengit kalih kula. Ngono. Nggih. Anoman niku kalih kula niku kanca. Lha lho. Kanca gulang-gulung ngalor ngidul ngulongetan. Sing kula satrune niku wing Werkudara. Dadi arep kadang tunggal bayu maju kabeh. Wah, kula gah nanti. Ora kok kula wedi. Ning masa karo kanca dhewe ya arep gelut. Wah, ning nek sing maju kadang tunggal bayu Werkudara. Wah, niku nembe kula gliak-gliak. Ngoh, dadi kesimpulane. Wah. Ayo sing cetha nek sampean ngakon kula mungsuh Anoman niku ming percuma. Kula ale Anoman rono masalah apa-apa. Ngoten lho. Kula sing dimasake ameng kalih Werkudara. Nek sampean ngakon kula maju mungsuh Anoman niku ming percuma. Ora ana nyatane, ora ana kasile mengke ming wedangan. Untu-untuke kepethone niku ming wedangan. Ora sida man. Bono.
mangsa boronga kula niku kalih Anoman kanca kok padha kira. Pun mundur mawon. Mboten enten sing iso dijagake saking para sata kula pun. Koko Prabu Karna kasumbanggaken Koko Prabu. Manus maning jajalan sukertaning bawune iblis lanat menungso ratatane Begawan Kesawa Sidi. Anoman kowe ngobrak-abrik barisaning para sata Kurawa ya. Kowe iso menang mungsuh Kurawa. Ning kowe ora bakal iso nrenggalange kridane pusakaku Kiai Gunta. Ayo, aja takon dosa kowe kuat nadahe pusakaku. Aku meguru karo kowe 20 taun keparat. Dalah kados pundi nggih wahedan. Wah, mboten entuk damel paman. Sabaraning damel anggenipun badhe murungaken Sang Begawan Kesawa Sidi lajeng kados pundi. Kula nglega Kiai Kunta malah dening Anoman dipun saot dipun beta. Wah, kula edan paman, wah edan tenan. Menawi kula mboten ngesta wujudipun pusaka kula Kiai Kunta, wah ngibarat sampun pepes bayu kang tapis manah kula mboten gadhahi kegiatan nata ngawangga sampun mboten gadhahi kegiatan lajeng kersa paduka kados pundi mboten wonten srana sanes kejawi kula teteki mumuji marang ngersaning dat kamulwing dat nggih lajeng keparingipun Kurawa kula aturi wangsul kula aturi bidal kondur wonten negaring Astina ngestaken dawuh salah Kurawa ayo bali sak temune panjenengan bab wigati sing kudu tak aturake marang sira anakku cah bagus bisa warna ora Prabu tumunten kula aturi paring dawuh nggih bisa warna wonten timbalan wis kaya wis purna jejiban panjenenganing sono ning Madyapada kenging menapa paduka paring dawuh mekaten ateges wis wanci lumengsering kepraboning Prabu Bisawarna ana ing negara ing Singgala. Mula kang saka kuwi nggih Pun Rama bakal ngupadi kasuwargane Pun Rama bakal manjing ana ing kasuwargan jati. Sira anakku Bisawarna ndak jaluk supaya ngenteni lungguhe Pun Ramamu Kuntawi Bisana ana ing negara ing Singgala. Lungguh dampar kencana ning negara ing Singgala nggih anakku. Nanging menapa kedah paduka ingga sakmenika paduka nedya ngupadi kasuwargan jati panjenengan. Ya pancen mbok menawa wis kodrating Gusti Pun Rama kudu ngupadi kasuwargane Pun Rama. Waduh, wis ora suwe-suwe mesti sira sing bakal nggumanti keprabone Pun Rama. Waduh, Prabu kula nyuwun pangapunten menawi kathah lepat kula anggen kula ngabekti kelawan jengandika anggen kula misungsungaken sedaya kemawon sedaya kekirangan kula nyuwun pamit Rama Prabu. Wis ora sah suwe-suwe ora sah kakang gunem sing tanpa guna mengko mundhak gawe sedhiye Pun Rama iki nyuwun pamit Rama Prabu nyuwun tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih anakku Bisawarna.
adalah bujleng-bujlenge bis lanat padha jek-jekan ya iki pancen sing tak goleki. Ya iki pancen sing tak goleki. Oh, Mremban daturi paring dawana ngendi dunging kasuwarganku. Wila dalah Raden Kumbukana. Iya. Nek kowe ngopati kasuwarganmu, kowe kudu goleki dununge Panenggak Pandhawa kasih Raden Werkudara. Raden Werkudara ya dasar para nyata. Kowe suwita marang saning Raden Werkudara. Ah, njaluk pameh aku pati saiki. Wiladala Nuraga ana dawuhmu apa? Sukardo ana dawuhmu apa? Angkara lan Ludra ana dawuhmu apa? Ana dawuhmu apa? Wis titiwancine awake dhewe kudu pisah merga pancen panjenengan ingsun bakal ngupadi kasuwarganku. Wong sing bakal nggayuh kasuwargan jati kudu icul saka hawa papat ya kuwi supiyah amarah mutmainah lan alwamah. Mula kang saka kuwi kowe golek panitisan, kowe ngupadi panitisan ya ora sasuwe-suwe ora gake budal dina iki panjenengan ingsun bakal ngupadi kasuwargane panjenengan ingsun hawa papat kowe kabeh. Wah ya wis digoleki wae. Sadra pengawak banyu bagus jarene ditutke Panakawan cacahe 4. Goleki mlaku mangetan mbok menawa ketemu. Ora sesuai digake buah budal dina iki. Iya. Oh. Iya. Oh. Oh, iya. Ayo. Raja Sati sapeke perbatang, Gus. Sapa dadi jenengmu? Ana satra bagus tanpa cacat ngadangi kelawan lagune. Hawa papat kang bakal tumuju golek kasuwargan, golek panitisan. Satra bagus tanpa cacat ngaku sapa jenengmu, Gus? Takon karo aku ora duwe jeneng. Banjur sapa? Aku nanging duweku kekasih. Sapa kang dadi kasihmu? Panengah Pandhawa satring Madukara. Raden Arjuna. Raden Arjuna. Ya Permati, ya Permati. Ya Janaka, ya Janaka. Sing mburi awake gedhe dhuwur. Aku tak melu, aku iki absen kaya iki ya. Melu. Takon karo aku Petruk Kantong Blong. Petruk Kantong Blong. Iya, sapa ya aku ya? Ah, gak karepmu. Petruk
kantong bulung Petra kantong bulung bel keduel beh iya tontong sot ya lincak suwelo angkring di meja sendok maruta porok tirta sambel wiyaka alah perkakas warung tiga kabeh ngelih pada kira sing mburi dhewe tangane ceko matene kira sikile becik awake cilik sapa sing dadi jenengmu aku tak meluke mari Kang mari takon karo aku Nala Jaya Tungkluk ya Setra Pawira Prambuyan ya Sang Jaya Klithik ya Sela Blekithik ya jenenge medeni ning kok wong ora menjadi kan sing mburi dhewe sapa dadi jenengmu wong kanegara aku ngawur ora takon karo aku sapa jenengmu Daya yo Bagong yo Michael yo Pintu yo Juang yo dobleh kencana bari takon karo kowe sapa jenengmu takon karo aku hawa papat karo kadang-kadangku bakal golek panitisan mula Raden aja ngedangi dalanku aja ngedangi dalane aku kabeh iki sak kadang ora kena ngadangi dalanku aku bakal lumarep ning pertapan Arga Kutha ora kena pancet kudu bali apa kelakon aku wani mateni karo kowe maju jangan panting karo sabarke perbatang aja ning sampyuk kuwandamu mati tiri aku cokot siung pengapit panas kamu maju jangkah ra bakal tak tinggal loncat kowe kabeh
Edan Kakang Semar. Ora kaya adat sabene yen aku ketemu kelawan buta-buta. Sing begal kelawan lakuku lah kok teko iki digdaya timen. Mokal sampean kawon. Karang sedaya buta papat cacahipun menika hawa menungsa. Niku hawaning menungsa sedaya. Sepisan nika sing rambuté abang nika. Nika jenenge hawa amarah. Menika abang angen. Nek ora iso ngendhalekke utawa ora iso mengontrol sing werna abang menika kala wau entene mung kepengin muring-muring mawon. Nika sing rambute kuning kaya gedang goreng nika. Nika haluamah. Wow. Mangkono Kang. Nggih. Nika kepengin menganu hawane ming aja-aja madang terus. Sampeyan mboten iso ngendhaleke ngoten niku, mengke dadi lemu kaya sing bonang nika. Sing ngendang barang melu geguyu sing ngendang barang. Lajeng menika ingkang werni cemeng menika. Sing ganteng menika Pak Purwanto. Menika ingkang mujo awaning kesenengan. Lajeng ingkang pethak menika naminipun apa to Le? Mbah aku ra idep. Pokoke nika hawa sing sae. Niki kula nembe ngelih nembe ngantuk akhir ra iso mikir. Ngeling-eling niki buyar kabeh. Ya ora dadi ngopo. Mula nek ajeng nandingi buta papat nika cacahe niku gampang. Sampeyan mung muja Pancaka Suci mengke pun otomatis masuk ke dalam nomor handphone Anda. Terus saking menika jenengan kedah nyuwun nomor WhatsApp. Supados samangke kenal samangke menika. Saged sesawungan utawi samangke malah saged panjenengan saged dados judhonipun. Ada mboten ngaten menika jenengan mboten nyuwun nomor WhatsApp malah gelo. Monggo wayune ora sebane. Juga niku. Wela dalah Kakang Semar kok malah turu ya tak tandangane Kakang. Sigra muja Pancaka Suci Sang Raden Arjuna. Kocaping mangke hawa papat hawaning menungsa, sipating menungsa, nepsaning menungsa. Dupi mulat Sang Raden Arjuna. Dupi pirsa sartanipun midhanget pangandikanipun Sang Prabu Kunto Wibisana ing nguni. Tanggaping gati mangertosi bilih menika panitisanipun hawa papat menika kula wau. Kocaping mangke sigra mancing angganing Sang Raden Arjuna. Don al selesai semuanya. Selesai semuanya ki apa sampean mboten sangendika. Digelar wancine tumuju wonten ing ngarga kutha Runggudan.
Rama Sidam Sekaring bawana Raden Anoman menika menapa kok wonten pusaka Penemban menika pusaka kagunganipun Nalendra Ngawangga Sang Nata Prabu Karna Basusena ingkang sekawit wingi nedya den neraken wonten janggaring Sang Penemban Kesawa Sidi nanging tanggaping gati kula nyaut pusaka menika lajeng pusaka menika badhe dipun menapakaken kula kantun nderek Penemban Raden cetha anggon kita madhep pandhita anggon panjenengan dados pandhita wonten ing pertapan Kendali Sada dereng resik lair batin paduka liripun kados pundi nyatanipun panjenengan tasih kuwates bilih sak mangke pusaka menika anyocok dada kula tumuli kula sak mangke sirna margalayu panjenengan menika ateges ngowah-owahi wadining Gusti saged ing sampun kados ingkang sampun kula aturaken duk nalika pawiyatan agung kala wau judul rejeki lan pati menika wadinipun Gusti menawi panjenengan menika kok tasih meper mobal babaling kanepson tasih nggadahi raos kuwatos tasih nggadahi raos mboten trima menawi sesembahanipun nedya den pulasara luwih-luwih agengipun dipun pejahi ateges panjenengan menika tesih dereng ikhlas panjenengan tesih dereng saged dados pandhita satanipun sanes watakipun Brahmana menawi taksih nggadahi wewatekan ingkang kados mekaten mila saking menika Raden jengandika menika kula westani kirang awas lan kirang wasis anggen paduka menggalih Raden lah dalah manus maning jajalan sukertaning bawana lah kok tekono pendhita sing ngedeke pertapan jeneng pertapan Arga Kutha Runggu mongko wewengkone kebawat keperintah negoring Singgela Penemban sapa kang dadi peparapmu Mas Rama Sidam Sekaring bawana mboten pangling menika Sang Begawan Kunta Wibisana. Oh lah dalah kowe wis tepung karo aku. Inggih. Wonten menapa dene jengandika merpeki kalian ingkang abdipun Kesawa Sidi? Wela dalah. Ngerti yo. Nggonmu madeg Brahmana iki mau wis nyalahi pranatan hukum. Wis ngowah-owahi adat. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Marata gage sawangan pertapanmu iki wewengkone kebawat keperintah wewengkon negoring Singgela mula blaka suta aku ora sarujuk sartane aku ora nrimake yen ana pendhita sing maning usik-usik katentreman negoring Singgela Begawan Kesawa Sidi Laruta saking kutha Sakura kula Yanamutusa Sang Sri Koko Prabu Karna Basusena kula aturi jugaranggen paduka tapa kula aturi jugaranggen paduka tapa sampun ingkang panjenengan gayuh supados pusaka Kyai Kuntawijaya Danu wangsul dumateng asta paduka kakunduraken wonten astanipun nata ing Ngawangga sakmenika sampun kasembadan Koko Prabu. Oh lah dalah.
Mahendra mbek marwa sing sang katri gumulung mangrompak ing wadya jagat dewa Bathara jagat pangestu karo waladalah matur nuwun ya Di. Wah si Adi sing wis nulungi kelawan pati uripipun Kakang. Matur sembah nuwun niki Koko Prabu. Wah edan. Mendah kaya ngapa besok pun Kakang ngelakon Bratayuda Jaya Binangun. Sebab yen to pun Kakang tanpa senjata kunta besok ana ing perang agung Bratayuda ora bakal bisa babak lan timbang mungsuh si Adi. Wis matur nuwun ya Di, pun Kakang ngaturke panuwun. Koko Prabu nyuwun pamit. Brahmara mangusawamya ambrongeng ati karonaning kasawa sedha sang gandha Wastratmaja. Wah ora pangling sukmane Kumbakarna. Wah dalah kowe jebul tepung karo aku Werkudara, cetha aku wong kondang. Wah dalah. Wah ngegungke parang kabisanmu. Wigatine apa kowe merpeki kelawan aku? Ora dalah aku mung kepengin golek kaswargan jati. Aku mung kepengin golek kaswargan jati. Werkudara, ayo aku arep suwita kelawan kowe, aku arep manjing ning aragamu. Ayo gelem apa ora? Ayo gelem ben aku ora mider ngubengi jagat. Wah aku jeleh nyawang kananing jagat, gempalaning jagat legiasining kahanan. Ayo Raden Werkudara, naturi kersa tak suwitani. Wah kowe kelakon suwita kelawan Werkudara waton wis gemblundung. Gulune Werkudara wis gemblundung sira Werkudara. Siasal bangsa barang. Pendirangan kaya wong kae ponokawan kon meneng kae unang-unung ora wancine sinom unang-unung kajengipun to Koko Prabu Ponokawan menika kepengin seneng-seneng ki ning wancine ora wanci kaya ngene iki Kresna aku ngono kuwi. Ngapa kowe bingung? Pendirangan. Wah. Au kule murcamu ning endi? Mar-semar meneng. Ora gender wae. Kula menika caper kalian. Caper yo caper. Dumeh ditunggoni Anggi. Inggih Koko Prabu. Janaka ora kepengin. Nggih. Janaka ora kepengin wis duwe dhewe. Nggih, sinten? Siwayanti.
nuwun Kresna kok kenal Siwayanti barang. Senengane kok sok ora. Ngono ndarawan Kundara niku pun duwangsul pun dukundur. Dumatan. Aku dipethuhi kelawan Kumbakarna jare anak arep suwita karo aku. Bareng tak kepruk ndase malah ilang. Tak kedhepake dening netraku. Iki kok ora ngerti lakon kuwi ya ngono kuwi. Mancane mangke sok maca naskah, iki sok maca naskah. Kresna kok nganggo naskah. Lho elek-elek ngene iki aku wong ketoprak. Mbah ora idep. Sak geleme dhewe ora. Werkudara. Hawa. Pancen Kumbakarna ki sing dadi dalan kasuwargane ki ya mung si Adi. Wah, aku wegah. Werkudara gagah-gagah bagus e ngene ora ana sing nandingi. Kepanjingan buta asuti. Kumbakarna ki wis manjing ning awakmu. Kuwi wis kodranting Gusti ora kena diselaki. Suwargane Kumbakarna ku ya mung mapan ana ing wentise Bima. Petis, wentis. Petis maneh. Jong-jong meneng Semaretan. Aku pengen ekses meneng-meneng. Ora klangklung-klangklung. Gentane Pak Desumarmu ora. Meneng. Pak Desumar saiki saru semen men. Tak geleme dhewe ora. Bacekno Petruk teges ora ya biasane. Aku biasane mbunang ki terus semendi awakku terus leren leku mbunang. Apa ora beda karo Semir kuwi angger gender nangnung-nangnung angger ngantuk mandeg sik merem sik ler. Wis unik-unik terus yogane dhewe ku unik-unik. Ha iya. Iya wis nek gelemmu. Ayo kesuruh. Mergo duk nalika semono mergo dinawan dening dewa mejang ilmu pawakem. Mendrane pun Kakang kuwi mergo pun Kakang oleh wewisik saka dewa, pun Kakang kudu mejangake sartane medharake ilmu pepakem Makutha Rama Werkudara. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir genjang alis risang mawe kehandrung. Bagong sak gleme ndara. Krungu sulukna. Untung ora ketutan penerus iki. Kluthik-kluthik. Awirang sak lawase urip. Punakawan duedan Jlamprong wonten timbalan Kakang Mas. Tak jaluk gandeng kowe wis nampa wejangan saka Kresna kakangku. Wejangan Makutha Rama iki wejangna mring para punggawa lan kawula kabeh sak negara Ngamartaja nganti sing kliwat ngestaken dawuh Kakang Mas. Sing ngakon sapa kowe? Pripun, Den? Junja janji sabar, junja janji sabar menang. Nggih, Den. Niki bojoku lajeng nyanyi Satru Loro. Ana ngendi enek cokekan kok lagune Satru Loro kuwi. Ora ana wae. Gareng meneng nggih. Ganggung wae nganti kaya kempul-kempulane iki pener-pener. Weh, Mas Celiwik diremehke sampean iki. Wah. Iya ya teges kempulanmu teges ning ora usah gayang ngono kuwi. Mboten kasinuwun, kula menika namung tembalunge ya teges lho. Kula menika namung caper kalian sinden ingkang pojok mriku piyambak. Ameng siji mekok. Truk. Deloken truk niken turu. Dirasani njur biar senengane kok ora. Ha sing ket mau teges ki ameng sing diincer
anu Kang Klimen iki mau. Menter tedane menter. Senengane kok Irdan. Wah, pono awake dian. Oh. Ya. Sengune bapakku. Iya, bareng udara. Endi, aku wejangen. Apa kuwi jenenge? Megar semu. Arep tak kepruk ning kok wong tuwa. Endi aku wejangen Wahyu Mekutha Rama. Ah, Sudi bali. Emoh, urung bali nek urung duwe. Sengkune bali. Iya.